Monggo Mbak Ardi, Simbah Nardi, Masri Nardi. Enggal dipun pratetesaken Masri. Sepisan malih Bu Warni CS ngajai pesan candaipun caping gunung langit mendung. Mas Bayon Masyanto, Diagung Pak Somo, Sabar Sartoro. Kandaipun Pak Menteri Pak Bayan, Yai Luhuri Unugi seneng aku. Monggo Pak Nardi, Mas Tri Nardi, sinten yang keparlo maksono bekso, monggo. Ndang manggon Rin. Cek Sum. Mbok-mbokane sapa? Rina no. Lah Bu Warni tindakan. Ya Rin ya. Mas Rianto 8 Agustus. Oh Rin 8 ya. Tanggal 8 Agustus Mas Rianto sambil mbyung. Sidoe. Oke Mas Parman, Pak Perengki, Mbah Biat, Mbah Hari, iso yo koyo ngene iki. Molor kabeh sing. Sias, Mbah. Yo iya. Demit monggo ing keparlo maksana beksa enggal dipun pratitis. Saya melihat saking sasono Malanggan. Dereng cangkep Masri. Tasih kirang Pak Nardi. Monggo Pak Nardi, tasih kirang Pak Nardi. Pak Nardi, Mbah Hardi, ingkang beksa tasih kirang, monggo. Kadang babar caping gunung langit mendung. Jarak kelingan
syukur bisa nyawa guna desa dadi Mas Yanto, toto Mas Bayan, manggil lajeng Mas Didek. Ayo Mas Bayan, Mas Yanto, mapan selingan. Wonten pamundutan titip tresno Pak Bayan Mas Yanto. Mbok bilih pun aturaken wonten pamundutan.